Rasa wedi wong iki ya lagi meteng. Weh? Lah kok kabeh-kabeh? Iki nene meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik. Iya. Iya. Wah, Mbah. Weh, monggo. Oh. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakdilen Terminal Gedangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Lah napa ta? Kartoyono dengkulmu mlocot kuwi. Kartonyono. Napa Kertosono. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartosono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosono. Ha iya ya. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, wis urusan apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere sono bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa pun kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik, Mbak Tatin. Mau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata, terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Warna-warna pokoke nganti akeh banget mumpuk iki. Iya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh, Anoman iki. Anoman. Nggih, ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, bener. Bener. Nek kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman apa arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang Rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra omane, wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwil kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap Mburi ya jembar sure. Dek kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki oh. Siaran langsung. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau. Lah, benake to, Mbah, iki ucul iki lho. Benakno. Ayo. Wong di ngonokke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok ming gemermeng iki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Rasake bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Biasa kok. Sayangan wis takono to madhep rene wae to. Ah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongane piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh Tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes.
Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kae urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Ya cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Oh cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya ngono. Lah ngopo lho? Kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambedina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Sing ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi? Ning Ning apa? Sing wedi dhewe siji aku. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak beker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus nek ngasih ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewat bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki sesuai. Nginjen lho. Lah kok nginjen kok ora oleh. Wong nginjen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Lah mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Iya. Nek arep tok nggo kaya wae apa nek ngladeni batin.
Saiki wong wedok kaya kowe iki bedak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idep wis saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Idep kok keriting. Lah men iso cedit. Heeh. Iso nridil ora mung trimo sak rambut-rambute. Heeh. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut idep biasa saiki wong wedok iki. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep ki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye to? Rada ngene lho, mlungker-mlungker lho. Monggo kuwi goleki angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ridil. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye? sakwite tenan. Gede banget. Sirahe piye? Ha ya sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kota gedhe. Ya kene. Kene. Jenengan Ajeng Mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Rai. Ra jeruke loro edeng. Ora wae ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus kayung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ngung angung rum marang bendara. Ngapa ya kok kelumat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Apa encen ngelak. Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya, kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku to. Aku pengen melek ya kopi wae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sike, kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. Kok bahasane Indomel? Nek arep ora turu mang Gantian wae. Apa?
Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomilk ya iso ora marahi ra turu. Nglesak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Pancen kaleng kok teng glethek. Kowe kudu sik endi lho? Ora weruh kok. Lha kowe iki marek aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng glethek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngemat kene ngopo? Wis ganti bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok bathok kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara-perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah aku wae. Kok aku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Bathok siapa kah itu? Saya enggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempeng kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa itu? Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo, cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe. Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengkake le. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh? Wis 20.000 urung. 20.000. Apa nih? Streamingnya kuwi. Urung dikabari kok tahu. Agek 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir lho Tin iki lho. Napa? Ana BAS kok Pak Tumiono. Pak Tumiono. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh. Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Gak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama mengi dicatat Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang gak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kowe dalange. Lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ketok? Iya. Dalan le ngaspal larang do dijak-ijak nggo liwat ban. Berarti aku ora apa-apa. Karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso le nggunakake. Pak Tumiono ki nek nyawer transfer ki dolar. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Carane ngijolke piye? Ayo ning nggon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Wah. Tulisane ngono kuwi. Kalau ayo dinake cengermu. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? Melu kae.
Rupane kok tuwek e. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Cuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku e. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50, Cuk. Ya. Ya, karo diteruske. Dia Sulistyo pijer. Nggih. Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbuh sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mesti dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Ha ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngiyup. Oh, ngiyup. Abar matun nih. Neng sawah kuwi lho, Mas. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak ternyata aku nyatut duitmu. Wis aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Isor dhewe. Dua dibaca Saking Pak Tumiyono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Sehono wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge Sehono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ono. Ora ono iki piye, Mbah? Pancen kowe iki lelembut kok. Aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namanya. Sisan bangane. Pira kuwi? 100. Ya, lumayan. Pak Tumiyono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Ala kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis jajal. Apik. Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. Nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok iso. Sanggulan. Ben ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 kok. Tenan lek isi serang nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli kloso. Wis pengen dikemuli kloso? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli kloso. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Sena mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melosot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duit sik kok mah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejarane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diteri sak engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Nena sedidaman. Ya. Terus no sesideman. Kagem saking Pak Tumiyono kagem 1 juta kagem Pak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan 500. Apa meneh nek gelungan? Iya, ya, Mbah. Ndak marahi timbil. Atursun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja, Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Ki diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo.
Matur suwun Pak Tumio. Pak Tumiono. Pak Tumiono. Direktur Wijaya Karya. Alah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sinden iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah to. Ana sing ngantek rasa digunakake kok pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet. Dino ngitung duit iki lho. Kleru e. Lo ngitung duit. Ditung lho, kok biasane cok di. Tin, sida seneng aku ora. Waduh, kok anggakmu lho. Ame ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure tatin iki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi aki pupur tok lho. Tak tukoke glepung kowe tak ilag-ilig. Kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya terus nah. Luwe bacek. Monggo, ya. Nek suaraku elek mergo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Teneh tekor suwe-suwe aku. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyonono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggowo apa-apa? Monggo, Mas. Nggih iki, Mas. Oh, nggowo tas. Iki saking ngangge mic. Saking mic, Pak. Nggih. Iki saking fan Sembung Batik niki ya. Oh, Sembung Batik. Niki dadi mboten dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten seneng. Oh, mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Senenge aku ki senenge kain sak batike. Oh. Losong ku bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mongke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok naminipun sinten asmanipun? Oh. Kok ora ana sangkan penerangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. Nggih, niki namung nyilih. Oh, kok tulisannya dhewe? Nggih. Mas Wahono nggih, Mas nggih. Jenengan. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki saking Niki Wahono kula Sehono. Ah, nggih. Riku Pak Seno. Emoh, kula riyen kok panjenengan iki terus wae kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan. Oh, tatin. Ajeng lunga teng pundi? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan di streaming. Mangke jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Nah, ngoten niki. Niki kangge Mbak Tati. Oh. Tati. Nggih matur nuwun nggih, Pak. Kok gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Heeh, Mbak. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Niki kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki Sehosa kok ora ngono. Niki Kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki welinge. Walah oleh. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Ngoten niki mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. Putih tipis. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyarutang niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh.
nggo jarikan ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Heh. Nek godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek lemper. Oh, nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak medun mawon. Lah kula niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab. Wis tak nek kesempatan Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking Buri Kelir wis diteri kagem Pak Sih. Nah, nika ampun kalih, Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki padha diterima. ora? Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku. Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. Sesak Mas. Sesak. Anak padha ijolan ayo. Mah. Kanjur mah. Patukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan niku akeh to setenggok wedi. Oh niku ketua to? Nggih nika ketuane niku wong sing nyawen niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marai ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok. Blas mboten. Mboten nonton sing nyup. Monggo ra wonten liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Nggih ta? Nggih. Gek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih. Jan kaya. nggih matur nuwun nggih Pak nggih. Ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Nggawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten sae. Menika memberi semangat anak-anak muda. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus Ya, sik. terus sik yo. Luwe becik patenan timbang Liwat kincange alismu kekuasaan glendang atiku menantian musling seraya swaku aku isih mampu lateni selamu mangka kowe pun sanggup nang nadyan bocah kenang ketuwung anjrimpo jiwa rakyatku kak kenang kehormatan
gede urip urip ana kuta kete ngendi kuta kete ilate dilate apik ilate Ilate sapa? ilatmu nduk Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ora sadar kowe melet dhewe. Ya teruske. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tekoke. Hey